Kang Maha Kawasa, Nduk. Ora ana donga sing ampuh, ora ana donga sing apik kejaba ngaturke syukur ana ngarsane Gusti. Gusti wis paring dawuh, sapa to gelem nyukuri peparinge Gusti, ing besok bakal dijembarke rejekine Allahumma. Neng kocapa kok sapa wong urip ning alam donya ora gelem nyukuri peparinge Gusti bakal dibendu sak turun-turune. Ngono ya yo, heeh. Awake dhewe sak rombongan jroning latri iki nyangik karung limbuk netepi timbalane pepunden sedulur lanang. Awake dhewe nyangik limbuk ana ngendi lan ana daleme sapa yo. Ngene ya, Nduk. Awake dhewe jroning latri iki nyangik karung limbuk ana ing Dukuh Mbayem Desa Keraswetan. Dukuh Mbayem Desa Keraswetan, heeh. Ana daleme sapa? Ya kuwi Kang Amengku Gati panjenengane Mas Tantra Wiyata. Mas Tantra Wiyata, kelawan Mbak Eva Mustika. Mas Tantra kelawan Mbak Eva duwe gawe apa? Kiras ngirus, Nduk. Sepisan ya kuwi ngunduh temanten sing angka 2 tasakuran ngislamake putrane. Oh. Manten wis daupke ya kuwi dina demben ya ora kleru dina Rabu nggih nika nggih. Ijab kabul iki mau kari ngunduhe kari dolane. Ya kuwi panjenengane Mas Irfan lan Mbak Elsa. Wis ginarwa kanthi katon runtut reruntungan pindha miwinan wintuna. Mula awake dhewe jejere wong tuwa ora ana donga sing ampuh, konang temanten intine aja pegatan ngono ya, Nduk. Ah iya, kuwi donga sing apik ya kuwi. Arek apa didonganana kaya ngapa nek pegatan kan dadiane ora apik. Ah iya. Intine ponang temanten aja nganti pegatan iso urip sak lawas-lawase. Rabi iki sepisan kaya aku iki. Ngono, aja minda-mindu. Ya kuwi sing angka 2 panjenengane Mas Tantra Wiyata ya kuwi tasakuran kitanan panjenengane Mas Yasdan Musyafa. Mas Yasdan, ya kuwi dislameke. Muga-muga dadi bocah kang saleh, kena kanggo tepa tuladha, manut minturut dawuhe wong tuwa, kena kanggo tuladha nusa bangsa lan negara lan agama. Allahumma bebasan kekudangan bocah nungkuli bapa. Ngono, Mula muga-muga panjenengane Mas Yasdan sakbare ditetake bisa sekolah kang pinter lancar gancar. Besok sawise lulus sekolah entuk gawean sing kepenak apa to sing dadi tujuane, apa to sing dadi karepane bisa kelakon. Allahumma. Sabab apa dongane dalang karo dongane sinden, dongane waranggana iki mandi lho Mas kuwi tenan. Ngono tirakate gedhe kok Mas. Ah iya. Mula jantenan, Nduk. Bengi iki disembadani tenan karo panjenengane Mas Tantra lawan Mbak Eva. Ya kuwi 2 dina nggone duwe gawe, nggone ngenekke keramaian. Demben kae carane wektu ya reyokan jane dek jemah esuk kae. Gandhen wektune sek-sekan wis gak sah ngono. Bengi wis nanggap dangdut, awan mau kelenengan komplit bengi iki ya kuwi nimbali sisek sak rombongan supaya paring lelibur supaya wungon ana ing dalem kene. Ngono. Jan ora tida-tida, Nduk. Bengi iki upama Mas Tantra ku upama arep nimbali dalang Bayu ya kelakon, Mas Sigit ya kasembadan, Cahya ya kelakon. Lah sebab apa kok nimbali sisek? Lah sebabe murah kok. Ora nduk guyon ki nggone ngraketke nggone Pak seduluran. Sabab wong duluran kuwi angel. Dadi wis sisek wong sisek ya iso mayang sak ora-orane. Ah iya, matur nuwun Mas Tantra kelawan Mbak Ipa. Muga-muga panjenengan bisa langgeng selawase, pinaringan panjang umur, akeh rejekine sak keluarga mriki Allahumma. Waranggana cacah wonten jiro lumat monem piyuh. Warangganane 6. Ditepungke sing cedhak aku dhewe iki sinden sing cilik menik-menik iki ya kuwi jenenge kuwi Mbak Lintang Asmara nggih. Oh, Lintang Alun. Lintang Alun. Ka Lintang Asmara. Nek alun ki gongsane asmara ki ndang asmara ngono lho karo wong ngono. Ganti kiwane ya kuwi.
Mbak Umi, Habibah, Mbak Umi, waranggana sing wis viral kondang sak jagat raya. Duh, saya gede, saya jembar tenan iki. Tegese iki wawasan iki jembar ngono lho Mas. Mbak Umi Habibah. Iki isih kuliah ana ing Kartosura nggih. Ana Solo. Sampun lulus, Pak. Lho wis lulus. Sampun. Lah kok durung pindah ketan? Napa? Kok durung pindah nang Ponorogo? Anu pados garangan ten Kileng. Oh, golek garangan nang ulon, kanca sekolah. Nggih. Kuliahe wis bar. Terus genti kiwane. Sinten Mbak asmane Mbak? Aku njaluk wali lho. Lho, mosok nggih supir, Pak. Oh, gawane. Gawane soleh. Gawane sing endang. Mbak Elvina nggih. Nggih, leres, Pak. Tesih sekolah nggih. Nggih, kula tesih kuliah, Pak. Oh, sik kuliah. Nggih. Iya. Iki besok calon guru kabeh. Nggih, amin. Besok dados. Genti kiwane ya kuwi welah lah waranggana sing viral gak umum Mbak Wanda Asmara. Biyen kuwi tenan. Mbak Panda Asmara ki mbiyen tesik bayarane 250 bener melok sisek takono ki. Mbok saiki dadi dalang viral melok Mas Sigit. Anu waranggana viral melok Sigit. Terus melok Cahyo, melok Kangko ki plantere Mas Kangko iki. Moh melok sisek aku bayare gak nyucuk. Dhisik kuwi tenan iki Rut, melok aku bendina Mbak Panda kuwi. Jaman Cikung Jawa dhuwit kaya Mbak. Angger tak bayari yang petengan manut iki bayarane. Yang petengan biyen aku bayari. Mbak Panda Asmara. Niki pun kuliah napa? Wah, pun kuliah napa pun badha? Pun lulus, Pak. Pun lulus. Nggih. Lah kok tesih lenggah mawon teng kuliahan? Tekos. Penak to mriko. Terus yang-yangan menak kono ngono ya. Nggih. Wah, ya wis lulus. Besok ki calon dosen kabeh Bu Waranggana iki. Genti kiwane. Iki ya dosen niki nggih teng lulusan Solo SMK ki kabeh iki kuliah kabeh. Asmane sinten Mbak? Asmane Mbak? Kula nggih niken isi Solo nika to. Oh, niken isi Solo. Dudu. Mboten jenengan niku lho, teng Dek Umi kok sekolahe ning Kartosura niku teng Transmart. Lali yo jaman yo. Tenan yo lali barang to kan. Teng Kartosura niku antene Transmart niku lho, Pak. Kok iso? Ki Waranggana ki besok calon dosen kabeh Waranggana sih kuliah kabeh. Amin. Tenan. Ayo. Lah terus sing pinggir dhewe gak sah dikenale gawan kotak. Kuwi gawan kotak saka Seragen. Ayo gawane sisih. Awet iso mayang wis anu gawane karo sedulurku wadon saka Seragen kuwi Mbak Yani. Ayo. Tenang mawon iki engko najan to ki entose Mas kalih bintang tamune Mas Gareng umpama tak tokne sore engko bar Gareng do mulih kok. Oh, sampun nggih nuwun pangapunten. Kersane rada dalu dados penontone kersane tenang nggih lho. Soale ngeten Mas Gareng. Semua wonten kathah niku jeneng rantos sama jenengan. Namung teng mriki niku biasane niku Mas Yuda, Mas Anu niku biasane pelawak niku gentos jenengan niku sarana wajah baru niku dintosi ngoten. Dintosi saestu nggih aja. Saniki ngeten Mas Gareng nggih nyuwun pangapunten saderenge nggih. Upami jenengan kula dalke sonten anu niku mengko jenengan mandhap pun bubar sedaya ngeten iki. Sitok man mboten tiyang. Lumrah teng mriki niku pados penonton nangale gak umum. Kula niku tau mayang, kowe ndelok aku tak bayar 20.000 rokoke sadah. Moh ngoten niku. Biasane mboten cocok. Nggih, sakniki ngaturke Mbak Umi riyen jumeneng. Nyuwun bawane Cidra Asmara. Kula tampar nika nggih. Iya Cidra Asmara Mbak Umi ya. Blak kok salah. Nggih, jumeneng. Ayo Mbak Umi jumeneng. Dedek. Gelang alit sinden kula nganeng sala. Lali mreng bumi kelahiranku. Nggih, Mbak Umi kangge miyak setepening swasana Nggih. niki wonten pamunggutan nggih menika Cidra Asmara. Nggih, Pak. Nggih, dipun bawani riyen Mbak Umi nggih. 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 Dasare Mbak Umi ora usah diwarai swara ya apik. Ayo.
Nano, bahasa mbok warai nano barang. Batik seri angkleng derma Wara kaya ngene iki gak bejane sing bijuk sing duwe ya, Nduk. Upama aku cek Joko. Pripun? Lah. Upama aku cek Joko kaya pengendang ngono karo Lah napa sakniki pun mboten Joko to, Pak? wis kliwat. Kaya Arif no tenan Rip iki piye ngono nanti petkung. Nanane. Ana cerita tingkae hula kalih Ana crita tingkae wula loro. Lajeng pripun, Mbak? ingkang samya jemburayu jenenge ulah tampar wani gunjak garwane sang maha wiku anenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini Sumestra jana negare palakrama maring gendeng minatot lawan wirama wet jam wolu nganti meh jam telu nyontak nafsu jeriting kalbu ratiru Oh. Iya. konangan Sri angkleng jarma ula tampar nglilit nagedini wajepate sampun Nggih, Pak. matur suwun Mbak Umi Nggih, sampun sami-sami. paring lelibur. Ya, kene ya Nduk, iki sing diantu-antu lan sing ditunggu-tunggu kelawan para pamirsa panjenengane Mas Gareng saka ing Wonogiri. Wes serampate Mas, serampate Mas. Mas Gareng bar pergawe. Oh.
Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng. Halo, nggih. Yang kedua kalinya. Nggih, ke yang kedua kali. Dalu niki tenggene Mas Tantra. Mas Tantra Terus kepanggih sasi wingi teng Paron Paron nggih. nonton Dalang Alek. Nggih. Wah, jan saestu. Alhamdulillah. Panjenengan dipun rantos dipun antu-antu kalian warga Desa Keras Wetan mriki. Kalih ngoten, njing Wulan Songo niku nggone Pak Lurah niku gadhe wayangan Bulan Songo. Nggih, Pak Lurah badhe anu wayangan. Nggih, badhe wayangan mengke kersane pindah ngiras-ngiras saya pupung nek garenge pisan ben rame nggonku mengke nggih saged. Oh, ngoten. Nggih mengke kalih Pak Sisek mangke. Tangga sasi Iku Songo. mengke nggih kalih Mas Bayu napa mengke nggih. Oh, lah Songo nggih. beneran mek kepanggih kalih panjenengane Pak Lurah malah dalu niki ndang dipanjeri mawon Pak Lurah. Nek mboten dipanjeri mungkin malah manjeri mawon, malah bentang kersane mboten desa teng liyane. Oh, manjeri Pak Lurah ki padha karo nguyai segara kok ya. Nggih. Sehat Pak Sisek? Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas berkah Gareng, barokah pentasipun dalu niki. Amin. Pagi slamet rahayu wilujeng. Amin. Bela tresno kali sedulur lanang Mas Tantra Mbak Evi. Nggih. Kang Mengku Gati dalu niki Mas Sisek. Nggih. Wah, iki loro-loro gawe Nggih ngiras-ngirus. ngiras-ngirus ki piye? Tegese niku ngiras niku ngiras kalih jiguk kalih ngiduk lho niku. Jiguk Oh, kalih dadi ngiduk. ngono. Nggih. Nggih nyaruk karo ngempit ngoten to. Nah, nggih naruk kalih Ngiras-ngirus ngempit. mantenan kalian nyunatke putrane. Nggih kalih nyunatne Iki ora kok ngiras-ngirus, ya entuk ngiras-ngirus ya padha. Nggih. Nek nggonku kono ngarani Pripun? anu, apa kuwi jenenge nyewu ngiras ngijing ngono kae carane. Lagi sing nggih. Dadi ndang rampung sederhana ning rampung sah sampurna ngoten lho Mas. Nggih Mas Gareng. Kula dongane kangge Mas Tantra. Halo Mas Tantra. Ya, luar biasa. Sehat-sehat selalu ya Mas Tantra kalian Mbak Yu sekeluarga. Inaringan bagya mulya tentrem ayem rezekine lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tindak ten gubuk kula sekalian karo putrane. Nggih. Putrane gelem ditetakke nek kula teko kene kok pripun lho. Nggih leres niku. Nggih, teko kene iki jan ora kon dagel kok kula ki. Lah pripun? Kon ganti perbane anake. Ya, nggih, sing baku dongane kangge Mas Manten, Mbak Manten ugi. Nggih. Muga-muga antuk wahyu jodoh. Amin. Mugi enggal pinaringan momongan nek kakung soleh yen putri solehah. Amin. Tentrem ayem bagya mulya langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, ayom ayem tentrem uripe. Amin. Amin, amin. Nggo anakku lanang sing dikitanke. Nggih. Dik sapa ku lala? Yasdan. Masda. Nggih, Yasdan. Oh Yasdan. Nggih, Mas Yasdan. Dik Yasdan. Dadi putra sing soleh ya Le. Tak kudang ora luput saka kekudangan, ora mrucut saka gegendongan, dadiya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Sak mulya-mulyane wong tuamu Le. Somben sih luwih mulya uripmu. Allahumma Amin. amin. Amin ya rabbal alamin. Keras Wetan nggih, Mak. Nggih, niki dukuhe Mbayem desane Keras Wetan. Keras Wetan Bayem. Mbayem niku dukuh nggih. Dukuhipun mugi warga masyarakat ugi wonten ing Bayem Keras Wetan sakiwa tengene sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezekinipun. Amin. Ah, wis Pak Sisek pengrawite nom-nom kabeh muda belia. Lah sakniki Kerep ketemu karo pengrawit-pengrawit niki kula. nggih, jenengan sering ngamor nggih. Panci pengrawit sakniki niku umur 30 munggah malah kanca-kanca dipateni Mas Gareng. Pripun ta? Umur 30 munggah kalih kanca-kanca malah dipateni. Golek sing nom-nome ngoten niku. Mboten. Niki grup niki mboten tau mateni kanca mboten. Ya, nggih. Nggih. Oh, dosa hukume mateni wong ki dosa. Timbang mateni wong pilih gawe wong. Lho nggih ngoten to, Pak? Nggih. Lho langke karo kanca ki aja dipateni tokno wae kok lak garing karepe dhewe ngoten kok. Senengane kok. Wah, jan tanggapan laris Pak Sisek luar biasa. Kupeng jagat Brang kidul, sapa kae? Sisek. Sisek. Ya metu ngono barang ta ki. Ya Allah, ya Allah. Nggih sakniki nggih pun sepuh kesan Ya, kita nggih. sing nem-nem. Wah, copet Ngawi ketekel, Sisek. niku dalang nom-nom, dalang remaja niku ngawi niku pirang-pirang. Sik iki jagongane kudu nyedak ngawi.
Ngawi niku dalang remaja niku kuwatan sanget. Malah matur nuwun. Nggih. Dalang remaja niku malah iku idaman utawa kekudangane para dalang sepuh. Leres. Lire ngeten, ana sing kersa cah enom dadi dalang tegese ora sah sumelang. Budayane wayang awake dhewe ora bakal ilang. Leres Mas Gareng leres. Nggih, Niki pengendange niku nggih dalang. Nggih, Pengendere niki nggih dalang nggih. Dalang viral Nggih. niki. Sing ngerokok tasis niki nggih dalang niku nggih. Niki nggih dalang. Niki 8 niku penabuh niku dalang sedaya niku lare. Niki mben penitine Sun Gondrong niki. Apal kula iki. Oh, Oh niki awor kabeh kok. Nggih. Nggih. Kerep awor niku. Nggih leres. Asline lak do rande rombongan to. Oh niku nggih. Iku wong streaming iki wong bos-bosmu ya do prei kok iki. Lho gereng anak buahmu neng kene gereng. Dalang gereng ya neng kene. Nggih, niku Apal kula. saudareke dalang Mas Greng. Hmm. Niku nggih niku pengrawite nggih. Nggih ngeten iki. Nggih. Niki ngeten Mas Gareng. Pripun Mas Isek? Sampun Rembug dadi pinten-pinten rembug sing apik nggih sing pinten-pinten dinten niku panjenengane Mas Tantra kelawan Mbak Eva niku kagungan-gungan panyuwun kalian panjenengan. Nuwun pramen tit-tit. Heeh. Pramen tit-tit. Iki mesti nonton kaset iki mesti. Lah lho, lah niku sing kagungan kersa saestu Mas Tantra kali Mbak Eva. Nggih ngoten ta Mas Tantra? Kok riyen pasti ndak gubuk kula mboten ngendika ngoten. Oh, ini estu Mas Tantra. Saestu Mas Tantra saestu. Ente tenan. Nggih. Tambah gawean. Ora wong kula karo Mas Tantra pun kanca Oh, plek, nggih, kanca leres. bisnis. Nggih, leres. Luar biasa pokoknya nek karo Nggih. Mas Tantra niku wis dudul ya bebrayan dadi kula ki kapan-kapan nek sowan wonten pundi? Keraswetan mligine wonten pundi mriki? Bayem. Bayem. Niku kula ki aja dianggep kok wong liya ngoten. Nggih, Niki ki nggih. wis padha karo omahku, joganku, latarku ngoten. Leres. Sarana kalian Mas Tantra Mas Tantra, ngoten. nggih, nggih. Kula ki keluarga piyambak kali Mas Tantra. Dadi teng mriki kula ki ora mikirke napa-napa. Wis mulih kuwi ora sangoni ngono ki kula wis biasa. Biasa nggih. Wangi niki ora disangoni ya ora masalah. Wis lunas ki wis sasi wingi ki, Pak. Karo Mas Tantra ki wis tanggung jawabe luar biasa. Pramentit terus karo niku ki Pramentit niku wonten Waranggana wonten Mbak Evina, wonten Mbak Panda Asmara. Oh Mbak anu, Mbak Evina. sing niku sinten? Dalam Asmara, Mbak Panda Asmara. Panda Asmara. Mbak Terus Evina. Umi Asmara, Wanda Asmara. Jan. Mbak Niken Asmara niku. Asmara. Nggih. Iki ari-arine Asmara Santa. Ayo, Mbak Evina jumeneng Mbak Evina. Oh, Sinten? jeneng Mbak Evina. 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 Ayo, Dik. Niki Elvina niku mal sing tengah sing ayu man niku pun Oh, sing iki to? Nggih. Oh, iya iki berkah ria ya lali aku ya. Iki wau jane kali anu nuwun pangapunten kali Mbak Wulan Palur ning menika gerah wonten Jakarta wau ngebel mboten saged dugi. Oh, oh. Lah rencane Mbak Yani niku saged kondur nek mriku mboten kondur tesih teng Jakarta. Oh, iya nek didongake uga kondang pinaringan Amin, sehat. amin. Amin. Jelalah anakku wedok Mbak Panda niku longgar. Aduh tak jaluk ki mau jane yo heeh. Melu Mas Cahyo iki mau jane. Kula iki penting, Pak. Nggih. Aja mung golek mriki golek dhuwit ning ya kudu jaga Leres, rasa, jaga kesehatan. leres, Mas Gareng. Pemene sasi Agustus ngeten iki jadwal wis mulai padet rame. Saestu, nggih. Jaga kesehatan sederhana saja. Nggih, Rajinlah minum jamu tetes herbal bio moringa. Ayo Mbak Vina jumeneng Mbak Vina jumeneng Mbak. Iki ya pesenane Mas Tantra ngene Nggih. iki yo an. Ayo jumeneng. Monggo sinten? Mbak Elvina. Yo sing asmane Mbak Elvina monggo mriki. Jumeneng. Diringi. Oke bajul kari siji tol jae najae jatul jae kontol doke banyak doke bajul kari siji abang-abang ngetan sisi kuburan mayit klambi abang
oleh-olehne wis weh. Argentina kalah. Iki Mbak Elvina. Nyebut ayu. Pakon Rama Lombok. Anggur wirala lombok. Aku iyo. Iki bapak. Elvina, Pak. Oke, Elvina nggih. Anak wedok. Niku nggih. Asline Elvina Tralala. Oh, niku nggih. Dah sama aku karo kae ngono. Ngoten iki. Tembange entit ki nduk sing dikersake Mas Tantra. Nggih. Ditilekane nggih. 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 Tapi kalian belajar ya Pak De? Belajar. Kene nggo golek duit. Ya belajar karo golek duit, belajar golek duit. Nggih. Odo-odo Mas Gareng Mas Gorong, odo-odo. Oh. Nyongo. Monggo, Mas Gorong. Nyongo nggih. Pak De gorong monggo. Aku iki gareng apa gorong-gorong. Odo-odo Mas Gareng nggih. Entit nika. Mitreng ratang langgung. Lah keprake. Oh, nggih. Ragil kuning ngopati. Apa Mas? Oh nggih. Telah hilang dari rumah. Apa iki? Oh nggih mengke ya, nggih. Endrane Pantyasmara kang membo dadi wong tani. Dok. Sang Tyayu Sru kasmaran anengga tegalan sabin. Sliramu sing sapa dadi sapa? Loh, Prahmen kok ora ngerti sliramu? Aku Panji. Panji Lo napa? Hah? Lah kowe pengen dadi apa? Mumpung urung kebacut. Hidup adalah pilihan. Gak eruh ya Pak De. Yo, nek iki Panjasmara bangun. Nggih, nek kula kowe ragil kuning. oh ragil kuning. Mboten Bawa suminten. Galuh Candra. Dibuka. Kirana. Kuwi kawah ya, Trot. Ya Allah. Wes nawara sang Panji. Apikku ki lo laras kae ya. Tanggamke. Wes nawara sang Panji si antet kang nami. Anangga tegalan bidang pisan. Ayo Nduk. Datan ngerti jur bali jur ndang musi antet kang lagi nunggu. Di ceritane iki sliramu mlaku-mlaku. Nggih. Ndek mlaku-mlaku. Karo mlaku-mlaku lho iki. Mlaku-mlaku. Nah, terus eneng tengah alas, tengah tegalan ngono iki ketemu wong sing ala rupa. Cakil. Kok cakil iki kindet kok iso teko cakil iki. Nek cakil lak ngemut pentung. Ngono. Nah, ketemu karo sing jenenge entit. Nggih.
Entit, iki kok kanggo dijenggleng lho ya. Nah. Piye? Tuh, kok nyeluk aku. Entit. Mikir dada nek cedhake kok ndak kleru silit ngono ya. Dada. Mikir dada. Entit ngono. Baleni. Ayo nduk. Kok kuwi manut to aku to. Ya Allah, manut aku. Tak ganti rombongan soda gembira lho iki. Baleni meneh, ngantek pas pokoke. Ya. Dagelane akeh men wong iki. Anak apa nyah ahu. Sing nandur pari. Nek nak nun apa? Sing nandur pari. Nek nak nun makni. Kuwi sapa? Aku bintang. Oh, Minang. Heeh. Heeh. Nyikil meko. Awakmu bungkuk. Enggak. Nanganmu nyeko. AAU EO. Nyinakmu mekneng. Lambekmu metot. Omonganmu pekno. Amin. Aja diamini to, Cah. Iki golek pangan kok ya mbok amini. Aku neng kene kok ora kajen, ning omah diceluk Gus lho aku iki. Gus Asmara Santo. Kene. Ayo takon apa Nyah Ayu? Cah Ayu. Asu. Nyah Ayu. Ayu. Cah Ayu. Nah. Aku mineng. Oh, Bineng. Hah? Bineng. Mineng. Mm. Aku mineng aku. Mm. Kok nak ndelekmu? Hah? Nek nambah nek ngemu ngono. Nak manit to mulut ya mak nah. Nek nyene mak nek nek ono mah. Oh. Ngerti apa ora? Boten. Lho aku sing ngomong kowe ora ngerti kok kowe meneh. Nek nak makni. Kuwi sapa? Entet. Kok kaya ndrawasi iki kok. Senandrawasi. Ning nak aku yo te yo meen ngame yo te yo ning nak aku yo ne yo meen ngame yo ne yo angeli nyoli meen ngame angeli nyoli meen ngame angeli nyoli Nyoli. Ah, meen ngame angeli nyoli PN kabeh. angger dijoli Oh, angger dijoli. nyoli. Oh, nyoli. Dadi. Sesuk jak ngulon didusi apik. Aku wis deg-degan lho iki. Nggih. Ngelem yen nek anu nak nguning. Ngelem piye? Hah? Nek ngelem mek kabeh. Mari nung kuwi nek ngelem en kabeh dadi wekmu. Oleh. Ora nret. Aku mek takon wae kok. Omong kuwi ndelono mengeng nang ngenangi terus. Ngelem ya Nyayu. Mboten. Nyolono miring. Miling. Miring. Miring. Miring kuwi miring. Apa pipi miring? Mlajune ki rono nah ngono. Lho. Kakinya sakit ya. Aduh. Ragil kuning Pak, panggungmu kok keblegong. jeblok ki lho. Iya, blabaknya mengkap. Dagelan kok nyambi noto panggung. Dah, sini. Waduh, malah nyelempit karpete. Sini.
Nek ora ngelem ya wis aku tak bali. Terus kowe muni, "Aja ntet, aku mung takon wae kok." Ngono. Nah, Nek ora ngelem aku tak bali. Aja entet, aku mau takon wae kok. Ngono karo nggeret tanganku. Aja entet. Ngono ra ngono. Ora batin aku ngene iki. Sing ngakon Mas Tantra lho iki. Nggih, ngoten. Ya. Ora entuk bali aku. Ora entuk. Yo nek entuk bali nak ning kene. Heeh. Panggung. Latihan sik panggung duduk bareng. Kaya benake galar ngene. Aduh, Lah malah kena to rekan. tutuk rene. Slamar berarti. Anak apa nak ahnya? Sing nandur timun gudi-gudi. Limonmu ngerti. Ngerti. Kuwi sapa? Entet. Kowe manuk non timun sing ngerti mau. Heeh. Sing mengenok Heeh. anu bengong. Timune bengong. Apa sih iki timune bengkong? Masa nggonmu ngono? Kuwi sapa? Entet. Nying nak nun aku yo ne yo PNK men yo ne yo nying nak nun aku yo ne yo PNK men yo ne yo angeni yo gelem piye timunku geni mbok mek piye Ora entet. Aku mau takok wae. alus lho imunku lho Ora. geni lho Moh. lumayan lho Moh. nek nggo manual lho. Ki lho anu nek mobil Napa? manual ki lho Mas, nek mobil nggo anu. Oh gentine timun. Heeh. Oh. Gelem piye? Ora entet. Amo lem. Lemo. Moh. Aku mas pengen lho iki. Aku mau takon wae kontet. Ngono lho. Sing kemayu. Aku mau takon Kurang. wae. Aku mau takon wae kontet. Ngono ya. Sing kemayu. Ragil kuning kuwi ayu tur nek ngendikan pancen ngono kuwi. Iya ya. Aku mau takon wae kantet. Bokonge ngono. Aku mau takon wae. Ngono lho. Ngono kuwi ora tau nonton ketapruk kowe iki kok. Ayo yo. Aku mau takon wae kantet. Usulanmu tak laksanake. Bayar 5.000. Gur pengen ngerti bokonge kok senengane. Ya ora ngelem ya wis aku tak bali. Aja entet. Aja. Nek ora ngelem aku tak bali. Aja. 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 Kok kaya kaset bundet ngene ya. Wis ditinteng lho. Ya, oke, baik. Baik. Oke, baik. Nek, Sing nandur tereng-tereng. Dowi-dowi. nek nang hemi. Kuwi sapa? Entet. Kowe nak kon sing nak nut nek nong. Heeh. Nawi. Heeh. Anek nemut nek ora. Enak apa nih? Nemut nek ora. Lemut e. Ana semute apa ora? Oh. Boten. Ora. Ora. Ana. Ora. Ora ana. Ora no. Oh, anak ron ora. Kuwi Kuwi apa? kuwi sapa? Kuwi sapa?
Sing nandur kuwi sapa ora kok kuwi apa? Kuwi apa kuwi kembang melati. Kuwi sapa? Atur nuwun ya, Pak. Lho, 5.000-ne akeh wi. Iya. Nole. Anu nggih jenengan, Pak nggih. Nying na nu a nyok ni nyok me nga me nyok ni nyok nying na nu a nyok ni nyok me nga me nyok ni nyok anget ni nyok ni anget ni nyok ni. Wes nek marep takon apa nyukup? Cukup. Kowe ora tengok bligo. Hah? Bligo. Bligo. Ha. Teko bligo cilik neng ngajengan, mesti apik iku. Nah, sing bindeng ben iki. Bligo cilik neng ngajengan. Tak tambahi 5.000. Bligo cilik. Neng ngajengan. Sing asli entet enek. Bligo cilik neng ngajengan. Dan Ya iya. Ya kuwi asli. Gawanmu masih sek niki. Gawan. Si entet atine rumangsa diece nubruk sang putri diendani. Jur bali Sukarna sak negari. Ragil kuning katresnanipun Kakang mangertiya ya Cahayu. Sapa pawongan nala kang memba rupa dadi entit sing nunggu ning tengahing pategalan. Ya kuwi mau Kang mbok upadi 10 taun lawase pun Kakang Panji Nukertapati, ya pun Kakang Panjasmara bangun. Ragil kuning. Ragil kuning. Iki Kakang Panjasmara bangun. Dudu asmara santo. Asmarane wis bangun ragil kuning. Iki kang mbok upadi 10 taun lawas. Iki kok maju-maju iki. Lah kowe ora sungkem-sungkem kok. Lah engko nek kesungkem Kisah ketatap. ceritane kuwi lak anu to, Nduk. Ngadeg sik. Pripun? Nanti ragil kuning kuwi anu apa Panjasmara bangun kuwi lunga. Nggih. Kuwi ngudi kaya ngapa wong wedok ki yen ditinggal lunga kakunge kesetiaane kaya ngapa. Nggih. 10 taun lawase terus ragil kuning goleki. Terus digodha karo entit. Entit ki ya Panjasmara bangun mung memba rupa, paham? Paham. Ragil kuning. Aku sing teko pawongan nala mau ya aku Panjasmara bangun. Masuk. Ayo Bali. Nah, kuwi ragil kuning wis ketemu karo Panji Asmara bangun ritane ngono. Nggih, terus lara kuning. Lara kuning. Siji mbok siji pun lah kayak siji ding ya. Nggih nembe setunggal. Heeh. Sakniki gentos Mbak Panda. Panda. Sapa? Mbak Panda. Panda. Nggih, Panda. Padha ae lah ngono ae kok. Mbak Wanda ya Mas Isak ya. Nggih. Panda nggih. Mbak Wanda. Spotke. Nggih, sepote. Mana di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di pohon waru. Lambeku selirik kok.
Mbak Wanda. Dalem, Pak. Lho, niki lho Pak. Nggih. Mbak Wanda pun jumeneng badhe dawuh napa kangge Mbak Wanda? Pripun Pak niki, Pak? Mbak Nggih. Wanda kok Mbak Panda. Mbak paring lelipur dumateng para warga ing Desa Karaswetan khususipun Mbayem, khususipun dumateng Mas Tantra kalian Mbak Eva. Nek mau Mas Tantra ngersake entit, Nggih. terus Mbak Eva ngersake apa? Mboten wonten pamundur, pun sakmene dipun bawani rin, Mbak pun bawani. Napa, Pak? Oh, napa mawon kula kantun nderek. Tembang sing agem bawa. Nggih, Oh, tembang nggih. sing ngeten bawani dibawani laras pelok nggih saged slendro nggih monggo. Goleki sing Aku tak tahu. Sesi deman. Sisi deman mboten napa-napa. Nggih, sesi deman Mbak Panda. Ayo. Dibawani sik. Nggih. Mbak Panda Asmara. Nggih, panda Pak kula. Kok Panda kali kan. Oh iya ora. Panda asmara kula. Wis penting dadi dhuwit wis lho. Nggih. Agem bawa, Pak. Oke no bawani. Wiwitane handerek sang pekik priya bagus kang ulah budaya sawan menyang kutha gedhe bentar terus kayun selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ngungruh Suwantene sae nggih, Pak. Nggih, sae. Enom, cantik, suwantene hebat. Urung tamat sekolah ya, Nduk? sampun Oh, Pak ampun. nembe mawon Oh, wis wisuda lagi wae. nggih Gek rabi apa ora? dereng cek alit Umur piro to? Kok dik cilik iki umur piro? 24 Oh, 24. nggih Gek rabian, Nduk. lha napa 24 ki wis do pegatan lho, Nduk. kula mengke riyen mawon Arep pengen duwe bojo apa? sak-sake Pak Hah? sak-sake Loh, rezekimu, Mas, rezekimu. oh Wis sabar narima rezekine gedhe. ya ora kaya mangkono to Pak Loh, lho iya tegese tanpa memilih, ya maksudnya tanpa ki membeda-bedakan. Apapun apa sing diparingi Gusti Allah lak ngono to. nggih jane Nah, yo kodhok ngorek Mas, kodhok ngorek Mas. Yo kodhok ngorek yo. Nggih. Yo wis. Kodhok ngorek. Dung dung.
para tamu kakung nyang putri kang minulya ing bumi. Sampating busana temanten sarimbit jog parang kakanthi manjing wonten urang kursi rinengga bale asri parang nindakaken tata cara panggih manten. Manten putri kalamun Cinandra kadya dene permaisuri nata wonten kraton Ngayogyakarta hadiningrat nganten kakung. Kalamun Cinandra kadya dene luwak ingkang anyang-anyang. Saya caket ngenya lumaksana repepeh protokol Purwodadi Mas. Apa gut catur netra tangkep asta salaman. Sang juru panggih Ki Lurah Nalawigareng uli parang badhe manggihaken temanten sarimbit. Allahumma sholli sallam alaihi. Assalamualaikum. Aduh, menyane kolu. Sasampunipun apa Gutatur Netra tangkep asta era globalisasi zaman modernisasi manten lanang wajib sungkem karo sing putri. Sungkem. Dodok lungguh dodok. Nah, sungkem. Nganten putri nuli nindaken adat widi-widana ingkang masih lumampah wonten ing keras wetan nggih menika midak antiga midak ndoke midak ndok golek ana iki ndok mundi ora duwe ya wis ora duwe ndok giya dipun kanthi dening nganten putri ya dikanthi bismillahirrahmanirrahim dikanthi sing apik. Giya lumaksana sesarengan nganten kakung lan nganten putri bareng tumuju wonten sasana laya. Sasana rinengga. Sasampunipun wonten kasasana rinengga nganten kekalih sungkem dhateng Rama lan ibu. Gandeng ibunipun transmigrasi kanton ramanipun. Nganten lanang sungkem karo bapak. Maju Mas, ayo Mas. Mas maju. Kok malar nguyuh? Aja malar nguyuh ki to. Ora. Ora malar nguyuh. Wis bar. Anu madhepe rono ya. Dikanthi. Nah, bawane diteruske ditresnani. Nah, ngono. Cocok. Anu erenek blangkon-blangkon to Mas, tak blangkonane ngono Mas. Amit sewu ya Mas, amit sewu. Nah, ben ketok serasi sing putri gelungan sing kakung blangkonan. Wah, kaya wong nyuluh kodhok walik ya. Ngeten Mas. Iya. Bawane terus ke. Kok ya pas ya ukurane ndas kok pas ya. Hah? Tak gandeng ya Mas. Oh, kembar. Iki metu ngarep kayak metu mburi ngono maksudnya. Iya. Nah. Madhep rono lho Mas tak gandeng. Kok madhep rene ae. Cocok nasib. Sing gemati wong iki jodoh sing gemati. Maaf ya Mas. Repepeh. Ya terusin ya Pak. Ya diteruske wong keluargane wis nglumpuk kabeh ya diteruske. Kok ndak ngambon-amboni. Kayung yun marang Anggung rom marang bendara. Kok miring angel men. Tiah Sulestia pijer ngincangake. Aja nguyuh sik mengko nguyuhe mengko. Aja nguyuh sik ngene sik. Nah. Nguyuhe sithik wae gek crit ngono tok wae engko. Malah salat lho, Pak. Kowe iki ya ora fokus kok. Terus tresna sesideman.
Nggih, Pak. Di anu jogeti Joget ya? bojomu ya? Heeh ya, Mas. Oke, Oh iya ya. masuk. Luwih becik patenono timbang perpisahan. Lan kang selestya tak rewangi sabotana marang kula warga biar walan putra liwat kincange ngalesno kuasa wanglendang rasane iku nadyan wasung saraya jago aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung aku kajerimpung jiwa ragaku gak kurung kahurmatan rupa ngarepiku urip ana kutha gede kowe kakek omah sak isine Sapa apa wae nadyan sesi tembang luwih becik wangi sambutana marang kula warga lan putra lewat kincange ngalesmu kuasa ngandang rasane ngatiku nadyan wasling saraya swaku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung aku kajerimpung jiwa ragaku gak kurung kahurmatan ambrung rubah ngarepinku Ya, ya sehat ya Mbah. Oh iya. Heeh. Iya. Anu, udute engko ndak nyelomot. Nggih. Cocok nggih. Yang terus jogete madhep mriku enten. Nah, ngaten. Jas. Mbah sinten asmane? Oh, Mbah Bambang. Sehat selalu, panjang umur. Umur pinten, Mbah?
60 kowe. Pipise jek lancar. Sip. Ya, sip. Yo. Gubuk asmara ya, Mbah ya? Oke. Yo. Uripan aku tak Yen lewat aku kelingan gubuk kaki biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang madhep mriko iya jenengan ajeng nyekar Mbah Kong. lah jenazah sapa sing nyekar Maksudnya menyanyi. oh menyanyi Oh nggih. Jenenge gubuk asmara. oke sip Biyen aku Jos. Oyo, oyo. Oe, oe, oe. Oe, oe, oe. tanpa bantaran poklot. Asik. Bot abot aman asmara. Gendong kemana-mana. Gubuk kae Oe, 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 oe. gubuk kae kembang rita. Ngawangi kanthi gagat rina. Pak Bambang daleme pundi Pak Bambang? Bayem Kalang. Sip. Oh, sebelah mriki. Oh, nggih. Sehat-sehat. Oh, apa lagu pas nadane. Cathetan sajroning ati. Katan luhur. Kaya merak. Oe, oe, oe. Aku kowe dadi garwa. Marga leren nang gubuk asmara. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Bambang sehat-sehat selalu. Iya ya. Nggih. Kan nyanyi apa ora? Ora ya. Anu niki nih blangkone nggone Mas ya. Nah, nih. Nggih. Mbah rokoke Mbah rokoke Mbah. Nggih manik-man sik 500. Nggih. Mangga. Matur nuwun Mbak Wanda, matur nuwun Pak Bambang. Nggih, kalih niki Mas sinten? Kuncung. Oh nggih, hamba Allah. Nggih. Nggih, hamba Allah. Makasih, sehat-sehat selalu. Nggih. Lah iya mau hamba Allah kok iya. Nggih, niki tesih Mbak Niken kalian Mbak Lintang. Oh, bareng-bareng Mbak. Oh, berdua. Berdua. Mbak Niken dan Mbak Lintang ngono. Nggih. Monggo mriki tak aturi nyanyi. Oe. Tetembangan monggo mriki. Mugi-mugi para penonton sugih rejeki. Amin. Mbak Niken sing pundi? Kula. Oh nggih, daleme Nggih, kula saking Paron. Paron Ngawi. Nggih. Mbak siki siapa? Lintang. Oh Lintang. Dhuwur. Lintang Asmara. Mboten Lintang Alun, sanes Lintang Asmara. Daleme ngendi, Nduk? Napa? Daleme ngendi? Karangjati. Oh kono. Nggih. Oh nggih. Nembang napa niki berdua? Niki kula tak
Mas ngaturi Tantra. Bapak Ibu napa Mas Tantra Oh, di tindak ken mriki. panggung. Nggih. Mas Tantra Nggih. diaturi anu karo penyanyi anu presidene diaturi tindak panggung, Mas. Nggih. Nggih. Tindak Monggo. panggung aja lali nggawa ubo rampe. Uber rampe. Ubo rampe iki ya mbok menawa apa maksude permintaan lagu apa ngono lho, Nggih Mas. to. Nggih, nggih. Sing penting lah uber rampe niku to, Nggih, Dik. nggih, nggih. Nggih. Mas Tantra, Mbak Epi, Mas Tantra, Mbak Epi. Kalih sing dikitanke mboten napa-napa. Anu soalnya. mlakune gek Oh, ngene, terus ngeten to. ngene, Oh. ngene. Rungane. Nggih. Monggo sepote, Mas. Nggih. Monggo monggo Mas Tantra lan Mbak Epi jumeneng mriki Mas Tantra lan Mbak Epi taun ngarep-arep munggah haji Mas Mas Sih. Pak Carik. Oh niki Pak Carek. Nik. Sanes. Oh, Ki Mas Tantra. Mas Tantra. Ki Mbak Evi. Mbak Evi. Sanes Mbak Evi. Mbak sinten? Mbak Eva. Lah Mbak iya Eva. Eva ki duwe kanca Evi Oh, kok ngeyel. iya. Wong aku keluargane kok ngeyel. Kandhane. Lah kadung kewirangan apa rek. Nggih, sehat-sehat ya Mas. Ya Mbak, matur nuwun. Kalau semanten pun tindak menika rawuh matur sembah nuwun. Wah, Sami-sami. nggih. Jenengan rawuh nika ketok saya, ketok luwe banget nggih. Sego sak cething entek lho Mas niku. Nggih, anu ngersake lagu napa? Syukur bage nembang duet. Nggih. duet. Menunjukkan bahwasanya ini keluarga bahagia sejahtera, Sejahtera, harmonis, harmonis. sakinah mawaddah Warohmah. Lho ngeten niki. Aku nek kon provokator pinter kok ya. Nggih. Niki nggih saged dangdut ngoten, mangke digarap Serba bisa nih. serba bisa. Niki klasik saged. Nggih. Seragenan slaget Seragenan. dangdut malah wingi ngiringi yasinan barang kok niki kok. Kasidanan. Anilah Nggih. yang rebana. Nggih. Napa Mbak Eva? Napa? Pun tak enteni ngantek. Kula mawon. Oh, jenengan. Oh, Mas Nggih. Tantra sing nembang, Mbak Eva sing bayar. Nggih, ngoten niku maksudipun. Cacak, nggih. Keuangan pokoknya harus di tangan Ibu seorang negara. istri. Iya, cacak. Lagune napa? Apa Nduk Tang Lintang? Oh, Loro Asmoro. Oh, nggih, Loro Asmoro. Nggih. Oh, Super. ayo. Ayo. Karya almarhum Mbah Haji Mantep Sudarsono. Nggih. Nggih. Ya anu ya Mas Tantra iki jumbuh tenan. Sing dikersake ya lagune ya iso lagu klasik, lagu Jawa maksudnya. Nggih, nderek Nggih. ajar niki Mas Gareng. Nggih, jas. Nggih. Lancar selalu rezekine ya Mas. Amin, pangestunipun. Aye. Yae yo. Aduh wong manis Nalikane sepisan ketemu. Ya ya Eneng bayem kene kawang-kawang angel dilaleke Bengawan Solo. Aduh wong bahagia aku ora bisa lali kangen ning
tenan. Iki khusus nggon jenengan nom-nom kabeh. Nom-nom sedaya. Niki request niki. Niki request. Niki hatine jenengan marem napa mboten, Mbak? Pripun Mas. perasaan sampean Perasaan malam ini bagaimana dari tadi siang sampai malam ini? Lah kan Tadi siang sudah di sini. oh tadi siang sudah. Oh, iya. Tadi siang sudah di sini. Bagaimana, Mas? Ungkapan hatinya bagaimana, Mas? Nggih nek marem nggih sampun marem. Alhamdulillah. Wong kalih Mbah Sisek niku mbayare kentun kok. Aestu niku. Pun rada suwe mawon mboten napa-napa. Nggih. Wonge lalen kok, Nggih, Mas. mbayare kentun niku. Nongke nek nyunatne meleh nanggap meleh. Kedua kalinya. Ya nek mau iki nyunatke putrane ya Nggih. sesuk nyunatke Mas Tantra Genti. Ya Allah. Ngono. Nganyarke. Ketinggal kersane ketinggal glowing ngoten. Alah. Diamplas sithik lho, Mas. Lah disunat niku napa saged glowing to, Dik? Lho, kowe ora ngerti hasilnya to. Enten skincare ngoten niku. Skincare wae iso metu dhewe. Nggih, monggo, Mbak. Aku suka. Aduh wong manis nalikane sebisa aneh bayem kene gawang-gawang aku lawesi pengawan sombong Gusti tansah hamba rena dadi srana usada lara Ben tambah semangat. Kita kasih yel-yel untuk Mas Tantra. Yel-yel. Semuanya siap ya? Tantra. Yes. Oke. Semangat. Kurang kompak. Pisan kas. Lah apa petilan kok ora kompak. Monggo dilanjutke. Oh, ya. Sik tak matur Mas Tantra. Nyuwun kopi. Ngono kok ya mbok gendane to, Dik. Wong aku ra nggawa saka omah ra nggawa sing Nggih. duwe Rencang, sing rencang. kagungan Mas Tantra ya Karang tak Taruna utawi Suwun ke Sinoman. Mas Tantra kaya. Nggih, apa meneh? Mboten, Bang. Roti bakar. Apa neh? Mboten. Mie godhog. Apa neh? Kula niku nggih rencang-rencang niku lho kok. Iya. Wes tenang neng nggone Mas Tantra sing iki keluargaku. Engko nek butuh apa-apa karo aku ya. Nggih, butuh apa-apa kok nyuwun aku. Wis engko tak suwunke Mas Tantra Genti ngono maksudnya. Nggih, monggo. Nonano. Aku
tanduk malih. Wong sampean sing nanggap umpama tanduk sak kaset ora masalah. Ngoten Mas. Sampun setunggal mawon. Mboten nyuwun mboten Eman-eman napa-napa. Mboten. Mbak Eva nyuwun apa Mbak? Biasanya didengarkan di YouTube itu apa? Ya, biasane apa? Drakor. Drakor ki ringane piye? Drakor ki ya Ojo ora kowe malah. Drakor ki ya iringane ki ya piye to drakor ke? Dracin aku ngerti ku dracin kok. Anu mboten ngesake lagu. Sampun. Sampun. Mas Tantra sampun. Sampun. Nggih, kanca-kanca kita amini Mas Tantra lancar rezekine, berkah barokah melimpah ruah Allahumma. Amin. Amin. Keluargane tentrem ayem, selamat donya, selamat akhirate Allahumma. Amin. Amin ya robbal alamin. Amin. Sampun mboten-mboten ingkang kesupen Mas Tantra, Mbak Eva. Pun mboten sing mboten enten sing kesupen napa? Mboten nggih. Mbok menawi lagu napa melih mboten enten sing kesupen. Lagu apa meneh ngono mbok menawi. Mboten enten sing kesupen, mboten sadetung nggih, mboten enten. Mboten mboten Ngopo to? Ngopo to dadak nyawer ki ngopo? Ah, wong wis nanggap kok. Hah? Ya gelem duit kok ora gelem. Ya gelem kok. masuk kas. Oh, dadi kotak amale kono to. Nggih. Mangga Mas Masuk kas. mleboni kotak amal mboten sampean Mas. Niku lho kotak amale. Terima kasih. Terima matur kasih suwun. nggih, terima kasih Mbak Eva Mas Tantra. Sukses selalu Sukses untuk selalu. saudaraku. Sembah nuwun. Sampun Pak Nggih, matur suwun. Nggih, sehat. Nggih. Lancar. Nggih, matur suwun nggih Mbak Niken kalian Mbak Lintang Longgarien. Niki ngeten Mas Gareng. Pripun Pak Kirang prayogi menika wonten nggih menika Mbak Umi. Niku ratune podang kuning. Nek mboten ditandake kan mboten. Mbak Umi. Nggih. Oh, arep ngersake Mbak Umi Hafifah kene. Niku ratune podang kuning nggih. Nggih. Podang kuning pun Mbak Umi ini pun telas. Oh, monggo. Eman-eman nek mboten dimanfaatke. Ya, manfaatke Mbak Umi Hafifah. Iki mengke kanca-kanca nggih kathah Mas Asmara Santo nggih rawuh. Nggih. Mas Bambang nggih rawuh. Mengke mawon nek wektale mboten cekap mengke wonten gara-gara mawon nggih guyon isu-isuan. Oh, Mengke gara-gara niku setengah papat mboten napa wayang seprapat jam Mboten kula. napa-napa. Nggih kula iso ngebarne kok nggih. Pun tenang mawon. Nggih, Mbak Umi nyuwun podang kuning wong panjenengan menika ratune podang kuning. Dibawani Mbak, bawani. Oh nggih. Bawani. Nadyan wujud temong beksi agawe talining brantah alus manis nangsa make Mas Gareng. Oke Cahayu cah cantik cintaku sayangku. Nyapa to kok dadak rono-rono ki ngopo? Jak rembukan iki do sesuk metune apa? Metune hidangan iki sesuk apa Oh prasmanan ngono, apa? heeh. Soale laden iki to. Iki mau Karang terkesan hidangan sing Pripun? ana nggone Mas Tantra ki kok enak kabeh. Enak kabeh. Ngono. Mm. Jadi iki mau ki do rasan-rasan nek sesuk muga-muga kaya kene ngono. Niki mau menune napa to, Mas? Lho, ana lho. Apa? Mosok kowe ora ngerti? Ana Ora ana apa-apa. ayam enek, Oh, ayam enek. gudeg gori ana. Mm-mm. Munyuk ana. Yo ning gembira lho kok.
tim ngene iki lho. Wasewenggan golek isi podang jenar ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tamba. Monggo langgame Cayu. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Obeng-obeng midanggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang. Layang-layang tak sawang mincok ning ngepang. Kekancangan tak rintik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke nglewencokan. Ela kae tak suwun bajing ijik padha
sayang teterah tak serani sun pikat kulut ning sampun matur nuwun Nggih, Matur nuwun Mbak Umi. Matur suwun Mbak Umi. Mas Gareng, Napa Pak E? iki ngeten nggih. Nggih sudah pripun? Kripik gedang, kripik telo. Tumbas. Mengke ditutuke no Pathet Sanga niku wektune sedawa Nggih, ora nggih. ketang sakepan wujude dalem niku wayangan. Leres nggih nggih nggih. Kula aturi lenggah rumiyin. Matur nuwun. Nampi sekeca kula tak nyabetke wayang sekedhap mawon nggih ngono. Kalau nduk sawangan mendung tumuyung anggaweng kaya gawe payung nduk.